Niki pripun, Den? Saning nong ning nong ngopo ki? Ning nong nong. Ora saning nong ning nong ngopo ki? Semar, dengkulmu mlocot kuwi. Karo ratu kok adem banget. Nganti lali basa kula. Apa meng ademe kok lali basa? Semar dalem. Wayah dengkulmu mlocot kula. Kon lerene kok ngayal. Sesuk. Iki anakmu sing tenanan Semar. Napa nggih? Iya. Wah, kakroane iblis lah. Jas kok ditutuki ora. Badut kowe. Ora omong-omong ki mau kok mulang kok garing karo Bagong bingung. Petruk suarane kok kaya ngono. Sing endi, Pak? Sing jampone. Kon rene. Petruk, Dalem, Bapak. ayo rono. Ngestaken dawuh. Ning nong nong. Ora saning nong ngopo ki? Arep nembang apa ya? Pun rampung, Ndara. Kula suwun wangsul kados wingi uni. Lah aku le bali piye? Wong le wujud kaya ngene ya ora ngerti piye carane. Hei! Niki pripun, Den? Kula edan iki. Sutradarane kowe to? Kula edan iki. Sutradarane kowe to? Jan sulapan apa ya iki? Piye iki sinuwun? Wis ta Bagong menengo. Engko aku sing jarwake. Wah, lah kok elok tenan iki. Truk. Kok kabeh semaur. Lah aku Petro, aku ya Petro. Wah, jan mulane kok iki kisah keconangan saiki mula kok ken mau Petro nembang iris-irisan kowe dadi iris-irisan wortel. Jebulno kaya ngono ta. Koko Prabu menika wonten menapa? Petro wonten dawuh kaya teng mburi. Oh iki. Petro Wonten dawuh. Iki Petro kok wagumen omongane. Nggih, sinuwan. Sinuwun kok sinuwan. Ayo teng mburi. Jejer kalian Petruk menika. Iya ora apa-apa wong kowe iki ya ora ana apa-apane kok. Nggih. Ngestaken dawuh. Wis lajeng menika kaduk. Kula kok duwe anak Petro loro niku pripun Semar menengo. Mar bingkem cangkemmu. Omong wae ora. Aku ki dadi wong tua bingung kok anakku Petro kok loro. Wis to, kowe meneng wae. Kowe kok tak kandhani ngerti lakon iki Kakang Semar. Ora tenan ta. Nek ora ngene iki ora rampung-rampung perkarane. Sowe. Nata Ndarawati, kowe sapa? Takon karo aku Bambang Surasekti. Wah, Bambang Surasekti. Iya. Niatmu ngopo? Goleki Ratu Ngastina. Goleki wong-wong Ngastina bakal tak ajar. Ratu Angkara murka, watak budi Candala nista, watake nista budine Candala watu Angkara. Ratu Angkara murka, watake Candala, budine nista. Wis ngono wae ora usah dadak wolak-walik. Ratu watak nista budine Candala Angkara. Angkara murka budi Candala, watake nista budi Candala nista watake. Kowe iki lek dadi satria ora urung suwe to? Lho, urung suwe piye? Wis dilantik tahun 2016. Wong satria kok omongane kaya pelawak. Edian kowe ngunekke aku luwak. Budhek meneh. Lho ngunekke aku. Aku ora mangan gudheg. Lho.
Olah koplo pil dengkulmu mlocot. Apa rumah sama aku ora ngerti karo kowe ayo kowe salino. Kowe salino. Iki lakon iki nek kowe ora salin ora rampung-rampung. Lho, salin piye? Kowe iki Petro kok dadak werna-werna ora. Wis, saiki Petruk loro kae iki rampung ana. Ora iso ngrampungi Petruk loro kae. Kowe sing tak luputke. Semar, dengkulmu mlocot kuwi. Karo ratu kok adem banget. Nganti lali basa ku lho. Apa meng ademe kok lali basa? Semar dalem. Wayah dengkulmu mlocot kuwi. Kon lerene kok ngeyel lho. Iki anakmu sing tenanan Semar. Napa nggih? Iya. Wah, kakroane iblis lah. Jas kok ditutuki ora. Badut kowe. Ora omong-omong ki mau kok mulang kok garing karo Bagong bingung. Petruk suarane kok kaya ngono. Sing endi, Pak? Kowe sing jampone. Kon rene. Petruk, dalem Bapak. Ayo rono. Ngestaken dawuh. Ning nong nong. Ora saning nong ngopo kuwi? Arep nembang apa ya? Pun rampung, Ndara. Kula suwun wangsul kados wingi uni. Lah aku le bali piye? Wong le wujud kaya ngene ya ora ngerti piye carane. Hei! Niki pripun, Den? Lah edan iki. Sutradarane kowe to? Sutradara ya. Iya wae aku wae bocah gendeng ora. Mula kok sapa-sapa didadekke Petruk wong edian taun ora. Iki sapa? Iki kakangku. Kakang Antasena. Saedian njaluk dicothok kowe. Lah ki ya kurang gawean wis anggene Antasena kok dadekke Petruk iki mau terus piye? Kanane gara-gara mengke kula setelke rekamane. Aneh-aneh wae. Kakang Antasena bali kaya wingi uni. Ya ni manut ni. Wong edan, loro-loro niki pancen edan kabeh. Anak Pandhawa sing dugal kewarisan lah kok isa-isane gawe lakon. Iki lho menungsane. Aku nganti gembrobyos dadi Petruk. Ming gara-gara sak jame kaya dikunjara 40 taun rasane. Anggere ana pamundutan lagu aku setim ora tak waca. Ning nganti ana sing nyuwun sing nembang Petruk Cilaka. Antasena bali, ya. Matur nuwun ya, Kang. Ya. Matur nuwun nggih, Den. Ya, sune rasa aneh-aneh, Truk. Aku gah sune dadekke kaya kowe moh aku. Sekali-sekali dadi kaya kula. Moh. Saya edan meneh malah. Aku bali ya, Pak Di. Iya, sing ati-ati ya, Nggih. Ya. Lah iki sapa, Petruk? Niki sing gawe ya niki. Lah wis anggene kok ya werna-werna. Lah kok gawe Petruk 3, mbok ya Petruk 1000 aku iso. Iya, aku percaya kuwi pancen wong pinter, pancen wong wasis. Iki balekno. Sing duwe durung bali. Lho. Balekno kaya wingi uni. Iki mung wujuding petel kok wae. Arep petel balekno. Petel nek kowe isih seneng melu aku mantuka larak ngono. Wis gak dicupuk ora dienggo lucu wis gak dicupuk ya.
kira-kira iso nglabuhi aku mantuk larang. Wong ming petele kok gayane kaya iso. Bagong, non. Kaya didumuk rasaku karo bapakmu. Bareng bapakmu paring pangandikan benerke apa sing dadi tingkah lakumu. Benerke apa sing mbok lakoni kowe wani karo Kresna kakangku. Bapakmu paring dawuh karo aku. Sarta bapakmu medhar pangandikan wis bener yen Bagong wani karo Ratu Ndrawati apa Dri Ratu Mandura. Merga blegere katon Ratu Ndrawati nanging batin kae dudu Kresna, batin kae dudu Baladewa. Mula ora usah dadak nganggo sangga rungki, Den. Diwanani pokoke. Karang saniki niki oke, ketoke sedulur ning dadi mungsuh, ketoke kanca ning wani nusuk saka mburi niku pirang-pirang. Mula nek awak dhewe ora ngati-ati iso kapusan tenan. Lah untung kula ngerti, untung kula paham, untung kula nesu mergo bapak dunekke gedibal 17. Yen ora ana kowe mesti bakal Pandhawa tiba ning juranging kasangsaran. Lah nggih. Mergo nggonmu ngerti kahanane Kresna karo Baladewa wekasan Pandhawa. Iso slamet mergo nggonmu wani ngolek-oleki karo Ratu Ndrawati. Aku ngaturake panuwun Bagong tiba padha-padha. Sami-sami, Den, kula nggih kewajiban ngreksa kali ndara-ndara Pandhawa. Iya. Ning tenggen kula niku wis wonten peraturan nek njaluk ngapurane paling ora 200. Wah, kok ngono? Niku peng anu lho peraturan RT lho. Apa iya? Nggih, aku lho betake piye? Anune napa jenenge iki tata tertibe? Wong sing salah njaluk ngapura iki paling ora nebus minimal watu sak truk cilik-cilikane 200. Wah, Petro. Nun, Petro mboten ngerti. Petro mboten ngerti tata tertib niku, Petro ora mangkat rapat kok. Wah, adat saben wis sok apus-apus. Mboten estu lahir batin. Mboten ajeng apus-apus. Ya wis nyo. Aku ngaturake panuwun iki 200 tampanana. Nggih, lah rak ngoten. Dadi niki impas lho. Iya. Kula ora njaluk lho. Ora. Nek takoni garang lebih truk kula ora njaluk. Ora. Peparing saka aku nggih. Terus Kresna Baladewa yen pancen panjalmane mungsuh aku sing medhoke Bagong ngantos-antos ndara. Ya. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya runanggana magawe gelari rowang-wang Werkudara. Wah, iya. Pasang yugya katujing enu. Dene Sira Yayi merpeke lawanipun Kakang, malah sak gedhagan iki Siadi meneka dadi wakile Kyai Prabu Darmakusuma. Dimas, ayo tak kanthi bali marang Ngamarta. Ninggal Karang Kadempel. Ora ana batine yen to Siadi mbantu karo Semar Badranaya. Uripe Semar ya wis miming dadi batur gedibal 17. Urip Semar ming dadi Panakawan. Ora usah dadak Siadi ngetok-ngetokke marang kabijaksananing para Pandhawa sarana mbantu marang Semar. Ora perlu luwih becik Siadi nutupi marang kewajiban kaprajan negara Ngamarta. Baladewa kakangku, piye? Wektu dina iki yen kowe dawuh karo aku tok kanthi bali ning Ngamarta. Sing gedhe pangapuramu aku ra nderek karo dawuhing Baladewa kakangku. Lho.
Amarga sapungkurmu Semar paring dawuh karo aku. Bener yen to Bagong wani karo Kresna kakangku. Ora usah dadak mbok tutup-tutupi kowe duwe niat ala apa karo para Pandhawa. Kowe duwe niat ala apa marang para Pandhawa teka Semar paring dawuh kaya mengkono. Lho, Werkudara, apa? Aku ora duwe niat ala karo kowe. Aku ora duwe niat ora becik lawan Werkudara. Pun kakang kuwi malah elek karo Dimas Werkudara lan sak kadang-kadang supaya eling marang kewajibaning kasatriyan. Ayo, tak kanthi bali marang Negara Ngamarta. Aku ora duwe niat apa-apa. Ora usah dadak mbok delekke, aja mbok singitake. Kawit biyen tekan saiki Semar ora tau goroh karo para Pandhawa. Mulyan kowe bakal duwe niat ora prayoga karo Pandhawa kage kowe blok-bloko. Yen kabeh pancen kanggo kabutuhaning negara Mandura. Werkudara ikhlas. Nah yen kabeh ora kanggo kebutuhaning Praja Mandura, kowe gawe cintrakaning para Pandhawa tak anggap yen to Baladewa kakangku wis gedhing karo para Pandhawa. Lho. Walah dalah. Wis mendem marang ucaping Semar Badranaya. Yen ngono kowe pilih karo Semar tinimbangane kowe gugu karo kadang Munata Mandura Prabu Baladewa. Kowe gelem bali apa ora? Aku ora gelem bali nang Negara Ngamarta, ora gelem bali. Aja nglakon dosaku, gunake cara-cara supaya kadangku Pandhawa bali marang Negara Ngamarta. Ramutu piye? Kok ngomong-ngomongan ki ngopo? Kowe iki wis jam 1 kurang 5 e. Ora perang-perang. Werkudara aku kudu kaya kene. Ora sembodo karo ora. Mikira Bagong sapa sing arep boyong karo aku ora bakal gelem. Ambok gek bres-bres ngopo perlune. Ngoten. Terus langsung gara-gara men lawake ora sempat leren. Wah, caidan. Bagong aku ora bakal goroh karo kowe pinggiro. Tak tandangane benang ngono anggere ngapusi awas sampean. Yo. Ojo nganti pun gagang tegel karo kowe. Iki Tru. Aku ora kaya sagedhagan iki ya, Gong. Ndara Werkudara kok nganti semaput ora eling Purwadasina. Wah, jan mungsuhe ampuh mesti iki. Ning aku kok kaya curiga ya, Tru. Curiga piye? Saka kadohan ketoke rame le padha gelut. Ning kok ngenteni Ndara Baladewa nyokot janggane Ndara Werkudara ning karo greng kaya buta e. Tenane, Gong. Ndara Werkudara elingke kok terus dikandhani diaturi priksa nek mau dicokot Ndara Baladewa greng kaya buta dan wungu dan sampeyan iku satriya Digdaya sekti kalintang jayaning perang kok ming sacokotan kaya ngoten kok sampeyan kok semaput niku terus Digdayane nggo nendi kula tak takon wungu Ndara wungu wah aja mlayu. Wah, Pedro, kok Bagong
Lah sampean ora eling Bagong teng arep sampean. Sampean tangi gregah dikira Baladewa gecek sirahe. Gong. Duh, ndase kok dekok kaya ngono ya. Wah, niki paling ora paling mboten iki. Luka dalam. Wah, ben ana wong perang kok ngisru-isrui. Nggih, nggih pun mati nggih ajeng napa jeneng perang anane ming mukti karo mati kok. Lah iya. Lah nggih. Pun mengke lo tak matur Semar, Bagong dianggep minangka dadi pahlawan. Wah, iya. Nggih, pun. Mati teng pabaratan. Iya, Petro nggih. Kowe ora sedih. Oh, mboten. Kowe ora susah. Mboten. Lha niku wonten incengane kok. Incengane apa? Bojone Bagong ora sok SMS kula. Wah, apa iya nggih. Kula jane ora arep nanduki ning suwe kok anggarane kok miskol. Suwe-suwe nggih kula tanduki. Wis tau ketemu. Mumpun pisan. Jajan bakso kalih kula. Curhat tentang Bagong, wong ora tau gelem nyambut gawe. Terus kula ka idit. Wah, iya nggih. Ming pisan ketemu. Pisan apa pindu? Pindu. Nanti. Sing kedua jajan soto, ya curhat meleh tentang Bagong. Pindu ping 3. Ping 6 apa ya kula ketemu. Wah, malah ping akeh. Nang nggon bakso sik bakul ganti ya, Tru. Oh, aku tangi, Gong, tangi. Sirahe dekoki, sirah dekok enak. Krungu tembung kaya ngono kuwi bali mendosol meneh sirah kowe. Ha iya. Wong mati kok urip meneh ora apa-apa ngono. Tak titeni kowe pokoke. Ngono to kelakuanmu, Tru. Ora mung tak nggo mancing kowe ben urip kok le, ben urip ora. Pedro, non, pinggiro, Baladewa jangkai saka kene iki ngatos-atos, Tru. Sundi kok ora puak. Banjur iso disangga enteng. Wong-wong Pandhawa pancen dibya sekti kalintang jayaning perang. Ketitik maune aku kudu gunakake cara-cara sing singlar saka Kanalindran. Ning ora ana wong weruh Werkudara tak cokot. Ora eling. Inggih, lajeng bareng eling wah tandake kaya banteng ketadon. Mangsa Bara Yayi Prabu menawi sampun kados mekaten ing estunipun sampun ngantos kawangguran kula lan panjenengan menika Koko Prabu nanging Koko Prabu ingkang sampun bibiti dene sakmangke para Pandhawa sampun cubriya kalian kula lan panjenengan. Yo, lah terus jumbo kalian pengangkah kula lan panjenengan Koko Prabu supados sakmangke saged aningkes para Pandhawa. Kepareng Kyai Prabu. Kula terus minggah. Werkudara badhe kula tegeli. Sanane badhe kula dawahi pusaka. Lho. Pusaka apa? Eling-eling si Adi kuwi sejatine dudu nata Ndrawati. Nanging kula kagungan pusaka wujudipun Candra Wirayang. Panah menika dipun tamaken Gunung Jugruk Segara Asat. Werkudara kula dawahi panah tertentu pecah. Sawise Werkudara pecah, mati dipun boyong wonten ing pakunjaran Panglimunan supados ngantos sampun ngantos kawistara. Ngono Kresna. Inggih. Ya, aku kari manut karo kowe.
Petruk mlayu-mlayu ya gene. Matur ngersanipun Ndara Janaka. Sewu lepati agung pangaksami nggih, Den. Ya Petruk lah kok dadi malah kowe nangis. Nggih. Sebab apa-apa no kawan. Lah kula matur panjenengan mesti kaget. Mbok menawa napa sing dingendikake bapak niku cocok napa sing ngomongke bapak niku bener. Bapak kala wau paring dawuh nek sinuwun Darawati sinuwun Mandra menika panjal maning mengsah sing ajeng damel cintrakaning para Pandhawa. Buktinipun sareng Darawati Kudara majeng wonten ing pabaratan. Gelut kalendara Baladewa. Ya aku dhewe ya weruh. Nggih. Lah terus Baladewa Baladewa mundur. Mboten ngerti sangkan paraning bilahi cumlorot lampahing jemparing. Ndara Werkudara sing gedene semana niku kenging jemparing sing gedene mung sak glagah. Tenggen dodo maslep terus ambruk. Wandane Ndara Werkudara mboten aten Ndara kula semangat. Ndara mboten enggak cekak-ceket. Tumuli budal ngrencangin Ndara Werkudara menika mengke mboten badhe paripurna lelampahanipun. Det, ampun mendel mawon. Beneran menika ingkang neraka. Seda kok mboten enggak tumandhak. Pitri. Kula wonten Jawa. Apa sing tuk kandhakake mau apa pancen kepara nyoto. Nggih kula weruh dhewe. Panah sing gedene sak glagah. Tumama ning dadane Kakang Mas Werkudara. Nggih. Terus Kakang Mas Gletak. miring po mengkurep. Gletak niku ya mlumah. Mati. Mati. Mbok golekno ces-cesan. Mbok menawa urip. Menungsa kok goleke ces-cesan kaya HP. Lah niku ampun sembrono. Monggo Den nika. Nek boten panjenengan sing tumadhang kaya menika mangke boten. Kok kowe? Kowe omong rumicek kok. Omong kok ora turu. Ndara Janaka wis bablas kan mawon. Isih nangis mewek-mewek nang kene. Wis wae. Oh wis. Ora weruh aku kok ya mak ser ngono tanpa nganggo swara sikil. Lah kuwi jenenge matek aji sepi angin. Oh. Kowe kudu ngerti ajine Ndara Janaka. Iki mau jenenge sepi angin. Oh. Nek sik nggo marai wong wedok-wedok kepencut ki ajine Ndara Janaka kuwi apa ya kok Asmarandana. Oh, Semar Mesem Daran Guyang. Ndara Janaka duwe. Nek sing iso mabur, kuwi Lion Air. Plak diasmu modar ora. Ndara ngonekke merek ora. Ayo ditonton kae kon Ndara Janaka kepiye kabul kausane. Ndara Werkudara wis ora ana kok ade ditukani karo bapak. Ya kok ya. Nalaka Nata Ndarawati nalika semanten nglepasaken panah Kyai Candra Wirayak tumana dadaning Sang Arjuna nadyan Digya Surasekti nadyan Sekti Kalintang jayaning perang parandene kenging panah Kyai Candra Wirayak nglumpruk tanpa daya Sang Arjuna geger kang samya mulat. Karo-karuan kahanane le. Iki saya nyemelangi kahanane. Maksud babe Ndara Janaka kowe weruh dhewe. Wong sekti kaya ngono kok kena panahe Ndara Kresna jleb ngono terus kulumpruk.
Terus silang tak kedhepake. Wah, jan wis iki kepiye, Tru? Iki paling ora engko jatahe mung kari awake dhewe. Sapa Pandhawa sing mani waju perang kejaba mung Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Kae mongko Ndara Kresna ling nguculke panah sak karepe dhewe anggrana wong ketok. Anggrana wong ketok culi panah, diculi panah, mati kabeh. Berarti urute iki sing mati awake dhewe. Monggo sajake ngono. Ayo mlayu omong Semar ya, Tru. Omong karo bapak iki anane kepiye? Ngene bapak meneng wae dugangane. Gus. Karo bapakne kok arep didugangi ora. Sing gawe masalah Semar kok. Ora bapak iki ora gawe masalah. Sing gawe perkara iki piyai loro kae. Terus matur Ndara Puntadewa. Ndara Puntadewa ki nek nesu iso dadi buta gedhe banget. Mosok? Heeh. Sing ndi, Tru? Ambo. Saiki apa sik kuwi? Ambo. Ayo matur Ndara Puntadewa dibumboni, digawe nesu, digawe mangkel, men malik buta. Oke, aku nek kon ngobong wong sregep aku. Ayo. Yo saiki yo mangan Ndara Puntadewa. Den, ngaturaken matur Ndara Puntadewa. Petruk kantong bolong eneng apa? Ngaturaken sewu kelepatan Diagung Mahasami nggih, Den. Napa sing kula aturaken niku sing dumadi teng pabaratan? Apa ana peperangan wonten? Sapa mungsuh sapa? Ingkang rayu Ndara Werkudara mungsuh Ndara Baladewa lah Bapak rak ngendika to. Nalendra loro iki pancen bakal gawe geger, Nalendra iki bakal gawe wisuna para Pandhawa. Mula Ndara Werkudara Ndara Janaka terus klepat metu golek Ndara Kresna Ndara Baladewa. Dados peperangan. Ning ngaturaken ketiwasan kula ngaturaken duta penglawung. Duta penglawung kuwi apa? Duta kongkonan penglawung Rajapati. Sapa sing tekaning Patri Petruk? Ora tegel ajeng ngomong. Mengke panjenengan kaget. Ora bakal kaget Panakawan jer wong urip ning alam padang kuwi mesti nyandang mati. Ora ana wong urip ingkang langgeng sak teruse. Ingkang rayi Ndara Werkudara kenging panah gletak sirna marga Layudara. Piye kok nyenyet terus? Sabar, Kong, sabar, santai. Adhiku Werkudara mati. Nggih. Mati kena ngopo? Nang pacul. Ayo kena panah wis diaturke kena panah nggo dodong ngoten lho. Dilepaske Ndara Kresna terus sedo. Mbok menawa pancen Werkudara wis pinesti mung tekan semene umure. Turta Werkudara luput. Lupute wani karo kadang tuwa. Tegese Werkudara kudu ngondhok wae ing pakarti. Kalah karo Natandrawati wekasan sirna dening Natandrawati tak kira Werkudara nebus kelawan dosane Petruk. Ning Ndara Werkudara niku rayi panjenengan. Nadyan adiku yen to nandhang keluputan aku ora bakal mbelani. Lupute Ndara Werkudara ta pundi? Wani karo Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. Kaka Prabu kuwi kadange tuwa. Kaka Prabu Baladewa kuwi ya kadange tuwa. Ning bapak ngendikake nek kadang tuwa loro nika jarene panjalmaning mungsuh. Bapakmu ya rung karuan bener. Jer bapakmu ming menungsa lumrah. Bisa uga bapakmu nggone ngarani lawan Kaka Prabu sakarone mau luput jebul kae Kaka Prabu sejati ingkang bakal mboyong para Pandhawa bali marang negara Ngamarta. Bagong weruh dhewe Ndara Baladewa nyokot Ndara Werkudara nganggo swara kaya buta. Nek ming nyuwara kuwi mbok kabeh wong iso nyuwara kaya apa wae, Pak. Piye? Wis kentekan akal? Wis mundur aku sing ngopo. Karemu lho ning ati-ati lho. Ngoh. Wis ora mandi omong aku wis ora mandi. Mundur kowe kan ora dadak. Iya. Matur Ndara Puntadewa. Iya, Bagong. Engkang rayi pejah Werkudara. Nggih, kena ngapa? Kena panah.
Werkudara mbok menawa kudu nandhang dosa. Nggih, bener niku. Lah Werkudara kawanira kakane ateges niku ora padha karo Werkudara niku dosa. Iya, Wis member nek mati. iya. Akandara Janaka nggih nusul. Adikku Janaka ya tekaning pati. Nggih. Nusul ke neraka, seda. Janaka ya mati. Mati. Matine keneng apa? Ha iki truk rada bater iki. Matine kenang panah. Kena panahe sapa? Sinuwun Prabu Kresna. Kuandane Janaka menyang endi? Ical dipun kedhepaken. Mila kula semanggaken Ndara Puntadewa. Mudar. Ora ana sambutan apa-apa. Ah, apokmu ngapan kowe? Meng sing tak gumuni ya, Truk. Apa? Kowe krungu ora mau? Krungu piye? Aku iki senengane Sinuwun Kresna iki lho, iso nyedani adine loro kok ya isih sumbare ra penak. Ra penak piye sumbare? Ayo, Amo Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Aja kok kowe Janaka Baladewa mati saka tanganmu, kakangmu sing klemak-klemek kae. Kon tekan kene, apa pantes kowe kae dadi ratu? Ratu kok isane ming nang Indomart terus. Blonja. Ora tau gelem tumandang ngayomi para kawula. Sing ngayomi para kawula ki mung Werkudara karo Janaka. Kae ratu upamane tak ngibarate kae ki mung kaya dene kendaraane sing nyopiri Kresna Janaka karo Werkudara. Kae nek wis kelangan Werkudara karo Janaka ngibarate wis ora duwe mesin, wis ora iso ngapa-ngapa. Ratu karo bojone wedi. Ratu karo sing wedok ora wani iki ratu cara piye? Terus Baladewa takon, "Apa ngono, Yayi?" "Iya, inggih Kakang Prabu. Kula ngertos piyambak." "Lho, apa Yayi Darmakusuma ki wedi karo Yayi Pradropati?" "Wedi. Kula nate ngejalunga kali Yayi Prabu Darmakusuma nembe ajeng kesah digetak kali sing wedok terus bali kemulan melih." "Ngoten niku." "Lho, ora ngono babar pisan. Yen to Yayi Prabu Puntadewa ki jebul Ratu Gung Binathara ning jebul karo garwane wedi. Wah, jan ora nyono babar pisan." "Ngono kuwi, Truk." "Apa iya?" "Oh, kandhane kok kowe iki." Terus do guyu. Baladewa ya guyu. Wah. Kaya ngece banget ya lho, anakku sing dadi ratu ora trima. Wong lanang tenane dunekke wedi karo sing wedok. Sukses. Ning yo tenan po? Ora. Pegaweanku. Akeh engko nek ning kono ming do genah-genahan, Sing penting maju perkara genah-genahan ra masalah. nek nganti genah-genahan terus Sinuwun Darawati engko ngendika, "Kula mboten matur menapa-menapa, Yayi, klepat goleki kowe piye?" Oh ya wis aku tak bali sik ya, Truk. Sik. Gong. Kok sik kondur bali sik kowe ora. Oh, aku ora mikir tekan semono. Modar ora kowe. Nek semen tak dadakane, tak lakonane, didelok ya, Truk. Yo. Nek perkara sampeyan ajeng unek-unekke kula, mateni adi kula sakarone kula mboten napa-napa. Ning banget nggone ngiyas karo Ratu Ngamarta. Arep klemak-klemek ngene iki ya lanang tenan. Lho, mangkrimen to? Menika wonten menapa? Wonten menapa ora ngira jebul ki nemene Ratu Ndarawati ki seneng ngrasani alaning wong liya. Mangkriyen to? Kula menika mboten menapa-menapa, panjenengan menika kenging menapa, Yayi? Ing atase aku Ratu kok dunekke wedi karo Waradrupati. Sing ngomong sapa? Kula mboten narimakaken. Nek carane kaya ngene iki wis ora ana perkara antaraning Karang Kadempel karo Ndarawati apa dene Mandura. Ning menika derajat, menika martabat. Kula ora seneng nek panjenengan ngendika kaya ngono. Kula ora seneng nek sampeyan paring mangandikan kaya ngoten. Koko Prabu Baladewa panjenengan sampun mejahi Werkudara Janaka pancen bocah sing kudu nampa dosa.
upama kena paukuman-paukumane mati ya ora apa-apa. Ning kok njur sak penake dhewe. Aja sok ngrasani elek. Jata saniye. Lho kok jata saniye? Nuwun sewu to, ingkang matur ngaten sinten? Sing matur kalih kula Bagong. Lah tenan to. Apa panjenengan nika kok ya percaya karo Bagong? Bagong menika arep rupane kaya ngono ora tau goroh. Bagong menika wong sing ora tau gelem atur dara kalih bendaranipun. Sakmenika ngaten. Panjenengan kersanipun kados pundi? Menawi panjenengan kersanipun badhe amboyong para Pandhawa sabab menapa mentala dhateng adi kula kekalih. Sabab menapa panjenengan mentala dhateng Werkudara kaliyan Janaka. Mila ingkang saking menika kula mboten narimakaken perkawis menika Kaka Prabu upami Pandhawa menika kedah pejah sedaya kedah sirna. Menawi sedaya